Ada cok. Dan astagfirullahaladzim lorong sih. Piye to yang? Ya Allah kowe iki nyapa? Disrekel Lamin Yamal. Sopo kuwi aku ora kenal. Ceblok apa nih lo? Ya Allah iki remuk iki ya. Ora remuk gede. Tanganku yang tanganku loro. Ndi kene tak dulu ae. Ya Allah. Tangan saya yang Apa iki yang? Iki kan dino ulang tahunmu. Happy birthday ya yang. Tapi adik kapan sugih ya yang? Apa to yang kowe mikir kuwi? Aku pengen nggo kowe keliling dunia. Aku mbayangno ae ora tau yang. Muga-muga adik iso ning luar negeri ya bar iki ya sugih terus ning luar negeri aku. Amin. Amin. Jauh kelilingnya. Happy birthday. Aku napa isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu tak usahake wangine ambekanmu gugah rasa tembok gairah manise swara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Dongoku sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rong iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Tak usah
wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didom rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sak keluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku seksi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Alah luwe to. Wis tak timbang geger, aku duwe panganan enak. Panganan sih, apa yo. ki? Yo. Mana sih ya? Mana ayo. Ya luwe. Malah jak mangan. Ndi panganane sing enak iki? Wah, Iki lho, sing wis tak siapne. Iki abon gulung Tugu Malang. Oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh ki rasane. Ki ayam pedas. Enak iki. Lek cuma siji nih. Ki sapi super. Sapi super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak iki, Mas. Bagi. Makasih ya, ya. Sama-sama saya. iki sing viral kae iki. Apa? Viral. Iya, jan nyampleng, mantap nyeni porempol mari nggo sarapan jalan. Dan seneng ya. Iki lembut dan menggugah selera. Gugah selera tenan iki. Tenan. Yang suara apa kae yang? Aduh, Rasido sugih. Piye iki? Kedaden tenan duwe omah sing ra berisik, kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Tapi Jena sok gede ada apa ya? Nah, aku tetap jadi penyanyi ya. Ben odo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi ben sak karepe anake ya. Iya, saya dewasa ini Dinda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatap lakune ning cukup patertenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan.
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, ini jangan nggon luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Kowe seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning jowo banter tenan nang ngene. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling muat-muate padha wong liya. Sampun boten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepitak kelaran ngempet dadi tangisan rodo panguripan bakale muter nanging mbok kapan sopo to sing pengin kaya ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora aku ra meksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia pancen nasibku lahir dadi wong kere uripku serba susah sadar mau apa anane pengen cinta-cintaan dan pada karo liyane tapi sadar diri aku ora iso piye-piye nyanding kowe butuh keragat sedangkan aku iki wong larat wis kalah rupa rasuke bondo cintaku nekat paitan gedene rasa aku pancen ora sempurna
asal hatiku wacur remok kau abaikan tetahunan kepikiran selalu terbayang-bayang meski disepelekan ku coba mengusahakan sekono seprene ku berjuang cintaku tak akan pernah lekang kowe tetep tak sanding rasaku tak berpaling aku tiada tanding ku pastikan happy ending Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Joko sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas we ninggal lunga wektune mboten tepat lagi bungae nyawange semu wis dikon lali kalih sikaran ati oh sayang aku sing berjuang nipun nangipun tang panting ben ra kurang dengan gampangnya sampean ninggal sayang tanpa mikirke kabeh sing wis berjalan caramu mlaku kangen ngingeti caramu godho aku teko-tekone saiki ati mbok sikari kesan indah pertama datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima
Tegote gone saiki ati mbok sikari ati mbok sikari kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega membuat kenang jopo jerone wes saling podo ngertine nanging ning opo kok rambok pertahanke tipise pertahanan hatimu nyoto kalah kalih masa lalu Nyapa yon? Halloween party. Karo PC matamu bar dikopik wong iki. Gara-gara panipuri. Iki lho ana oleh-oleh khas Malang. Jenenge lapis kukus Tugu Malang. Iki enak. Empuk, gurih, nikmat. Oke. Pokoke kabeh Iya roh. Roh aku nek iki enak. Sing enak nyawang cengelmu. Tengang ta. India, Cuk. Sarukan nangis ndelok kowe. Hah? Nyapa? Disakiti kajol. Mbok dibilang polisi. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega menduat kagem jenengan-jenengan sing gak tau ketemu yangi. Wonge ning waduh kono. Wis ngrasa keuangan tapi ra mulih-mulih. DC musik. Yen aku wis kangen sliramu mesem ning impiku sayang yen aku kangen suaramu bisikno tembang manismu terus kaya ngene ning uripku terus sayang aku ra ono sing ngalang-alangi ra ono sing rusui feeling ning ngangenku mung kowe sing paling ngerteni aku iso nampa kurangi aku senajan mung suaramu ngademke ati kowe ngucapke janji kowe bakal mulih nemoni
lirino swara tangismu cah ayu. Kowe mesti keuangan tenanan karo ya. Senajan mung suaramu ngademke ati, kowe ngucapke janji, kowe bakal mulai nemoni. Aloha tangis kangenmu nandas ning ati. Sampun ya sayangku, ilangi banyu motomu, lirina swara tangismu cah ayu. Senajan mung suaramu ngademke ati, kowe ngucapke janji, kowe bakal mulai nemoni. Aloha tangis kangenmu nandas ning ati, sampun ya sayangku, ilangi banyu motomu, lirina swara tangismu cah ayu. Feeling ning anganku mung kowe sing paling ngerteni aku. Ndang mulih to, Dik. Mas wis kangen. Kisah teman saya berniat baik untuk meminang kekasihnya dibatasi oleh orang tua. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro koe. Yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe. Senajan wong tuwa rong marengke, sebrani banjir bandang tak tataki, penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jebok ketak jak ngopi, segoro geni tak nglangi, opo maneh mung lawan bapakmu kuwi. Yang terima bapakmu duduk bapakmu ya. Untuk kalian
kalian yang punya pacar tapi bapak RC. Demi cinta yang istimewa, kalian harus berjuang untuknya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe. Oh sayang, yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero koe. Senajan wong tuwa rong marengke sikap ombak gede tak sebrang banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi segoro geni tanggung langi opo maneh wong lawan bapakmu kuwi. Oh ombak gede tak sebrangi banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tajang ngopi segoro geni tanggung langi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi. Mesti talateni. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik keukir. Yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah ing janji ilongkune tes tenan kurangku sepurane cenanane ngene.
anane ngene. Berarti nek duk pelangganmu ra mbok hormati ngono? Mboten. Nek kenali koyok sampean dan duduk pelanggan iso ae cinta. Siji sing tak temoni kena jelas tengah depanku. Gawe aku sarwa salah tingkah ning ngarepanmu. Wit-witan dong ngingeti, lintang-lintange nyekseni. Kemrijike banyu mili koyo ton jelas kero sosanangku. Rasa wo angen wong sing biyen larani timbang ngepoti ning nyatane mung diapusi. Jajalan aku wong sing ngopo lanane iki kemati ngangeni ra mungkin larani. Lambine dia padha ya? Padahal dia kan janjian ya. Enggak. Mungkin nanti ini aja sih. Pripun dek? Yen sios ngersakake sambung katresnawan. Hei, niki sampun cemepak wujude. Wit-witan dong ngingeti, lintang-lintange nyekseni. Kemrijike banyu mili koyo ton jelas kero sosanangku. Rasa wo angen wong sing biyen larani timbang ngepoti ning nyatane mung diapusi. Jajalan aku wong sing ngopo anane iki kemati ngangeni kemati ngangeni ra mungkin larani. Wayumu gawe aku sarwa salah, salahmu ayu. Kok aku sing salah? Salahmu ayu.
Ora mungkin iki ora mungkin. Ora mungkin. Niku Ora ono sing ora mungkin. kowe niku sik. Kowe iki terlalu kewanen. Kowe terlalu sesumbar. Asal kowe ngerti yo. Aku ki wis sayang-sayangan. A1 valid aku ki ora bakal ditolak. Dong ora? Tapi kowe kudu dong. Kowe iki sapa? Kowe ra pantes godhae ngerti ra? Aku yakin 99% kowe iki mau ditolak. Seko 99%. Aku sing 1%. Tapi 1% iku sing marai kowe loro. Mulai hari ini aku dan kamu resmi berpacaran. Loh? Kowe sapa? Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Kadung sayang, kadung kadang-kadang lunga mudah di traumaku. Ngene men kisah hujanmu, ademe angin wengi teko kancane aku kelangan konco cerita. Jane namung masalah tresno, tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Opo wong kula wis dadi ngene, selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku koyo bonsai anjing putri, mbok dirami nolan masih yo elok endah disawangi, tapi kok ora iso gedhi. Asal kowe ngerti, aku punya sayang-sayang. Kita saling memadu kasih. Jadi tuane. Kowe terlalu sesumbar. Kowe nganggep aku sewates kancamu, iki namung masalah tresno, tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire
endinge Asal balik aku ki ora bakal tresno koyo pun sae anteng putri bosiran irino yakin 99% iki mau ditolak. masih elo endah disawangi tapi tipe ora iso dadi Sekot 99%. jadi namung masalah tresno tapi koyo loro Wes, yen akhire wirang ben wirang pisan yen akhire loro ben loro tenan opo wong kula wis dadi ngene selalu ngancani ilang endinge aku wis tau ngrasane jerune kedanan ngrasane pundase kelaran ngrasane nangisi ning ra ketara aku ngiyani omongmu sing kesel jalani misal memang keputusanmu tali lak-lilane kelangan awamu mong pengen ngandani sadar aku tuh seleramu saiki mong pengen negesi hati-hati yen kangen kabari ramaksane niat gandeng nguro aku
aku kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane hatimu tutunggu aku arepku gedene rasa tresno sakjerone atiku nggo sliramu yen kudu sing dikarepke sanes sing dipingini durung sempet duweni pun kon ikhlaske singkat cerita ngelalek tetep ora gampang kaya kowe sing gampang golek liyane kancani nanging ora iso duweni singkate ceritane ngelalekke tetep ora gampang ra kaya kowe sing gampang golek liyane Ganteng to ora cukup, Bang.